Genti Tatin. Pinter golek alasan. Tatin meneh. Ngandher-andher angan dukur. Tatin meneh. Kok aku terus? Ah sing tuwa kok. Ya tuwa iki sithik wae ora akeh. Ora, sing tuwa iki dibladhek men gek modar. Sing enom dimimi. Oh ngono. Heeh ngono. Ngono nek aku mati, ah piye? Jenengan kok tak susul. Lho, kok kuwalik piye? Lah yang kok ya aku nyusul jenengan lho kejar. Wis ora sah, ora sah. Lah ngapa ora gelem? Wis. Lah aku tak menyang dhewe wae. Tak sak susul kowe mangkat to dhewe. Kowe karo aku ki duniane beda. Kok beda? Lah aku cetha ning swarga kowe ning neraka kok. Mosok sih ya ora, wong dalang iki rada saru dadine nang neraka. Nah nek ora saru ya ora seneng delok wayang kok. Iya. Ya ora saru ning jijiki. Sing jijiki kowe kuwi. Eh nek ora jijik ya ora ono aku. Ah, kowe iki senengane ora. Ayo ora. Ora. Ngono dhewe-dhewe kok ya. Aku gak, aku omong karo dalange saru terus e. Ayo gak omong karo aku kok melu ki lho. Lah aku nek duwite arep nek omongan gah saru terus kok. Ayo jenenge kuwi ora konsekuen nek duwite arep kok omongane emoh. Ya nek omongan aja sing menjurus to. Aku ora tau menjurus kok. Walah tambah meneh iki apa jan. Ora seneng aku nek kaya ngene jan wis. Pepeling nggih. Ayo aja meri, ayo penake ngene iki. Apa-apa ngono PN. Ayo yuk. Rumah saku kok kaya ora trima lho. Penake dadi dalang ki ngene iki. Iya. Ki engko tak lumpukke dienggo kas kanca-kanca. Lah sindene pundi? Oh, sindene ya melu kas kanca-kanca. Kowe nek butuh seragam butuh apa-apa meng kari njaluk kas. Ya ora, wingi tuku dhewe. Ah kok tenangan tuku dhewe wong ana kas kok. Lah dalange ra ngene kok. Wah, wis ngeyel. Lah piye? Ya sesuk tak kei nang seragame. Iya. Kei apa? Aku iki kurang piye karo sinden-sinden iki, gelungan kon nukokke. Bros kon nukokke. Dipasangke ora gelem, ayo wis. Ya nek pasang bros ya lah milih. Kasus ngono. Nganti gembos, ayo. Ya. Matur sembah nuwun ya, Nak. Iya. Wis di ngantel ora. Wis tak bedhek pokoke. Iya. Ayo wis piyai semene rawuh kabeh mrene. Monggo arpa wis dikeki layar kuwi sing jeneng nonton langsung ki nek ora langsung ya ora trima. Ya. Mula ya banjur padha ngangsek neng pinggir pendopo kene ya, Mak. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ngersaning para pepunden-pepunden. Ya. Utamane para bapak-bapak sing lenggah ning Baliarjo kene. Ya. Acarane apa? Ora liya kejaba amung upacara adat bersih desa Baliarjo 2019. Oh ngono ya, Mak. Iya, kanthi temane berbudaya penuh warna, menandai lahirnya gerakan pemuda Baliarjo dalam mewujudkan Baliarjo sebagai desa budaya. Iki apik no. Ya. Seluruh rangkaian acara ini dikreasi oleh Karang Taruna Desa Baliarjo bersama ketuane ya ki Mas Anjar Susanto sebagai ketua Karang Taruna. Lah harap nih pemuda Baliarjo, semoga desa Baliarjo menjadi desa yang menjadi rintisan budaya dan dapat menjadikan Baliarjo yang semakin makmur sejahtera melalui karya nyata yang dituangkan dalam berbagai acara baik hari ini maupun acara selanjutnya. Nek tok tegeske piye? Nek tak tegeske pancen niating para pemuda Karang Taruna kuwi apik, kuwi becik tegese. Tegese nguri-uri marang budaya. Ya. Sebagai pemuda, pemuda kuwi harapan bangsa. Ya. Mula ya aja nganti ninggal marang budayane, ya tata budaya uripe, ya tata budaya sandangane lan sak piturute kabeh kudu nganggo budaya. Merga budaya iki ora kok Mujudake sawijining wayang kulit, ketoprak, jatilan utawa liyane kuwi wujuding budaya. Ning budaya urip saben dina kuwi ya mujudake sawijining budaya no. Ya. Jarene Karang Taruna kene wis padha di setujone nek eneng pidato utawa eneng pranatacara kudu nggunakake basa Jawa, mergo ndak kelangan jawane. Kuwi apik, kuwi becik. Ya. Ngono ya. Ya. Lah aku matur, ya tata budayane sing ditata, pengendikane cara Jawa ya apik, busanane ya budaya cara Jawa. Ya. Mula aja nganti dilanggar. Nek wis niat ya niat tenan. Ya. Nek ana kurangane ya nyuwun kritik saran karo para sepuh sing pancen ngerti nyang budaya Jawa. Lah iki mau urung-urung wis dilanggar. Sing ngendi? Sing ngumumke kejuaraan ki mau nganggo surjan, nganggo jarik, nganggo iket. Ah iya. Ngono ya, Mak. Iya lah, kuwi perlu kritik dan saran, perlu diteliti. Iki ora ora anu lho, nek ora nyacat ning kabeh-kabeh kritik. Awak dhewe sing wis kaya ngene nuwun sewu ora pamer. Iki sing mbutuhke kritik dan saran saka sapa wae. Ya, pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Ning sing wigati matur sembah nuwun, pokoke bengi iki awak dhewe wis katimbalan sowan meneh ana ing Baleharjo. Ya. Sing dek mben terakhir kae sowan mrene. Wah, jan udan. Heeh. Nganti piyai padha mresani ora iso mresani mergo jan sewengi ngedeg. Dilalah bengi iki dipaske tur ya bejo-bejaning piyai Baleharjo. Le teko ning nggon aku rada telat, ning kok sing dipilih tanggale isih kosong no. Ya. Kuwi wijining kabejan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki pirang-pirang titipan-titipan ya sing kepareng ora ana atur ingkang wajib tak aturake ngersaning Gusti. Muga-muga kanthi sarana merti dusun iki Baleharjo utawa merti desa iki pinaringan ayom ayem tentrem guyub rukun wargane nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna saya ngrembaka ing samubarange pinaringana barokah sanga panguwasaning dat kang murweng dat. Allahumma amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Apa wae bakal luwih menjila tinimbang warsa ingkang wis kepungkur, apa wae luwih becik tinimbang warsa sing wis kepungkur. Ya pancen bener, Mak. Heeh. Ora ana sing iso diaturake no. Ya matur sembah nuwun. Iki saka panitia ya tandang-tandang wis nyuwun lagu Podang Kuning Sambel Kemangi. Oh iya, matur sembah nuwun kagem Bapak Lurah, Bapak Agus Setiawan Sarjana Ekonomi lan semua Karang Taruna. Matur sembah nuwun. Diwaca mbaka siji engko ndak didukani no. Ya. Saking okehe aku nyuwun wektu sadhela karo para lenggah. Ya, tak suwun sing sabar mengko lagu-lagu bakal diaturake. Oh iya. Lan uga minta doa restu UD Suratman Grup 303. 1 TB Wisanggeni Baleharjo, 2 TB Berlian Keramik Baleharjo, 3 TB Hilal Pelayan. Ha iki sing anyar 4 Cafe Trader Didi Wisanggeni 303 lan Jatilan Turangga Klinteng Wisanggeni. Oh iya. Wah, jatilan iki akeh banget. Nganti demite we kurang. Ha iya. Mula saiki wiyaga karo sinden ki kalah piyine kalah karo demit no. Iya. Dhewe main neng Tepus, engko rampung bar ngangslupi mlayu neng Karangmojo. Iya, mergo jatilan saben dina iki pirang-pirang nggon. Iya. Monggo demit saiki semakin terkikis uripe, badan halus ki semakin didesuk-didesuk karo alas sing maune dienggo papan demit deki ngomah, deki hotel. Iya. Mula mesake no. Iya, ya ora apa-apa. Ning sing penting duwe jatilan. Oh iya. Matur suwun. Heeh. Lan iki oh iki mau De Suratman wis tak aturake. Liyane sik engko nek ana sing kliwatan aku didukani no. Iya. Aja nganti kliwatan. Iya. Saka UD Suratman mau. Iya, matur sembah nuwun. Lah kok mengi? Oh iki apa? Iya. Engko ndak lali. Heeh. Oh udu. Wah, cilok ah iki. Ugi mohon doa restu iki mau wis diaturake saka usaha dagang Suratman nyuwun lagu bebas. Oh iya. Lagu bebas. Heeh. Sugeng dalu cangik nyuwun sesideman kula Pak Ratno saking Gading. Ya. Nyuwun lagu Roro Jonggrang. Waduh. Kagem Rama Lurah sapunggawanipun sedaya warga Baleharjo saking kula. Kasiwun. Oh iki Pak Kapolsek Ngawen. Ya ya rene iki ya ngopo. Wong seneng kok ya lah ya. Lho karepku ki ngundang dhewe ngono lho, ora ming ndelak-ndelok. Sugeng dalu kula Doni PWKS Gunung Kidul badhe nyuwun lagu Podang Kuning nyekar Mbak Agnes. Di dalam Mbak Agnes dalu menika nembe putranipun nembe mondok. Ya. Ya nyuwun pangapura. Heeh. Sugeng dalu Ki Sena, kula fan saking Jember, Jawa Timur. Sengaja sowan mriki pengen ningali live. Nyuwun gending Banyuwangi manut. Gending menika kagem para penggemar wayang kulit. Oh nggih, matur sembah nuwun. Saking Ganes Jember, wassalam. Ya. Isine apa nok? Bukae. Kok kaya ngedapi-dapi. Waduh. Apa? Rokok kowe ora cocok. Ya wis. Karo dhuwit 100 ku ya ora cocok. Cocok nek iki. Ya, matur sembah nuwun. Saking kula penggemar Sukoharjo. Waduh, badhe matur nyuwun uler kambang podang kuning menawi kapareng nyekar genduk Elisa kok Utsa. Iya. Gending menika katur warga masyarakat Baliajo matur sembah nuwun. Saka Sukoharjo we rawuh mrene nok. Iya. Adoh-adoh ya, Mak. Heeh. Yo, kayane wis entek iki nyuwun lagu Caping Gunung. Kula tumirin Jakarta. Wo. Kula ngefan kalian panjenengan nggih. Kalih Elisa tak rewangi dut adoh-adoh saka Jakarta. Ketoke ngapusi iki nok. Ya ora. Paling duwe dalem nang kene paling ya. Biasane piyai kene iki akeh sing padha lenggah ning Jakarta. Iya. Wis pokoke anggere tertib gandeng iki piyaine akeh banget sing padha mresani lan bengi iku uga di live streaming secara langsung nok. Ya. Live streaming ya kuwi saka channelku dhewe, channel pribadiku ya kuwi Dalang Sena channel, ya uga ana channel PWKS Live. Wis urip meneh iki. Urip meneh iki wingi wis sentik-sentik arep modar. Saiki urip meneh nok, syukur ana asupan nyawa. Iya. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Ya, yo diaturke mbaka siji. Ya, sinden ana pira? Kokean iki nok. Aku mau kaget bareng tekan kene iki mangan bareng karo wiyaga sinden iki, sindenku tak hitung. Lho. Iki akone sapa nggawa sinden 9 iki aku. Iya. Wah, ya ngentek-entekke dhuwit iki. Mula kok seprono-seprene tak hitung ki badiku kok ora mundak-mundak to iki aku. Bul nggawa sinden pirang-pirang ngene iki wis ora kanggo gawe kabeh iki. Ya ora apa-apa ya kabeh mengko kanggo gawe. Heeh. Ya, Caping Gunung sik diaturake kagem para lenggah, para sutresna budaya. Ya. Nah, kok mesti ciri khas lho. Ciri khas ngendi? Gunung Kidul iki mesti ngene iki. Kok ciri khas Gunung Kidul? Anggere aku pas obo tembang, mesti pas wedang metu. Ngendi-endi mesti ngono kuwi nok. Iya. Karang wis dipaske. Wis dijadwal jam semene metu, jam semene metu. Iya. Ya alon-alon. Ya, ayo. Wiwitan saka sinden pojok dhewe iki. Ayo. Iki tak kenalke anting aja kuwatir. Sekuat sinden warga Laras New. Wah, baru. Heeh, asli Banyuwangi. Banyuwangi, Banyuwangi. Mbak Anting. Ya. Ayo dipamerke suaramu. Nggih. Heeh. Kowe golek sinden kok lepek-lepek ngono kuwi. Sing jeneng sinden ki ayu akeh, ning mental ora ana ya pirang-pirang. Niki arep lepek ngene iki ning mentale jos iki nok. Iya. Bocah-bocah isi iki ayu-ayu pirang-pirang nek dijokke ning pabaratan wis ora kanggo gawe. Aku malah seneng sing luwuk-luwuk ngene iki. Iya. Nek dijokke ning pabaratan engko nek tak pamerke nek tembang Banyuwangi, wah mesti jos. Iya. Ayo, Ting. Caping Gunung. Heeh. Nggih. Saben kowe nganggo seragame sapa kowe? Mbak Tatin. Heh? Mbak Tatin. Nyilih lho. Nggih. Durung duwe seragame warga Laras. Lah dereng. Sesuk tak paringi dhuwit tuku sing pirang-pirang ya. Nggih. Yo. Saben mengke nggih Pak De. Iki karo omongan karo sapa e? Niku lho kan ngadeg-ngadeg mengke wong nggih dereng jenengan ken ngadeg. Oh iya, bener kowe ya. Iki piye? Wani nyauri wong delok iki piye ya? Ngadeg-ngadeg mengke nggih Pak De. Iya. Ayo cah rada pet. Aku nek ngopeni sinden petuk-petuk ki seneng kan. Iya, ayo mangga, ayo Ting. Saben bengi. Yo. Saben bengi. Suarane ya iso diandalkan. Iya. Nyawa. Ko. Tang jetang. Dung. Geser, geser nggih, geser. Apa? Geser mboten. Lah kowe kok sing ngakon ki kowe ngopo? Geser karo ora kok sak karepku, aku lagi menikmati suaramu. Kowe iki lagi tak tes bengi iki. Nek masuk besok pagi tak kasih duit nggo tuku seragam men padha karo mbak-mbake. Nek ora masuk ya sesuk-esuk kowe minggat to. Iya. Yen memajang pindho, ayo kowe pindho, khusus kowe pindho. Yen memajang. Ya bagus suarane entuk. Wong karo janur kuning. Pun. Ya, sip. Pindho lho niki pun. Hah? Pun pindho. Iya. Aku pindho wis ora kuat kok. Iya. Ayo kowe jek enom kok ya. Ayo jejere Mbak Orisa. Mesti turu. Kembang. Ya. Kembang wae awatan guna. Pisan apa pindho? Pisan bae iki wis kulino melu kono. Ayo Mbak Ika. Pacitan. Ya. Lho ora terus ngombe. Sing sopan. Ya. Ngombe ya ngombe ning ora karo joget-joget ngono kuwi. Ya bocah aja diseneni terus. Joget engko nek ngeber Banyuwangi anggere ora apik ditanono. Ayo Ik. Pacitan sarwi Ja. jenang. Mik kendang jaipong sing ngisor Mas. Ya. Diunekke. Heeh. Pokoke on semua, nek limbuhane niki on semua. Ya, jejere monggo. Ya. Panas Mbak Elisa. Wo, sing urung prisa. Iki asline Mbak Elisa Orkaros Alaso. Yaine iki to. Heeh. Ya Mbak. Panas udan. Nah, bali mrene, bali mrene. Parikan. Ayo. Ora tingak-tinguk parikan kok. Ya. Kagem Desa Baliharjo. Nah, wis ben dinaiki kesempatan. Yo, Bapak bali kerja, Bapak bali kerja. tak tutuk sapu. Ya, bocah kurang ajar kuwi. Terus artine? Warga Desa Baliharjo Heeh. tansah rahayu. Nah, apik, amin. Yo. Jejere Mbak Orisa. Yo, wajib nganggo parikan. Wajib iki yo. Sapirangan pancen wis do nunggu. Heeh. Monggo Mbak Orisa. Ana tela, Ana tela, rada dawa. Rada dawa. Mangsaku nek gawe ukara kok mesti aneh-aneh lho. Nih ya ana tela dawa iki ana. Terus Mugi warga Baleharjo sehat-sehat sedaya. Amin. Anggere dawa ya sehat. Iya. Nek ora iso dawa jelas ora sehat. Ayo jejere Ika. Yo. Tuku klopo. Tuku klopo. Loro cacahe. Loro cacahe. Warga Baleharjo lancar-lancar rezekine. Lancar-lancar rezekine. Ya. Ki ning layang meneh ki no. Apa? Iki rumangsaku piyayi siji iki jane wis kerep ndelok lho. Ning panyuwune lagu iki mesti lagu campur sari. Iya. Janda baru karo pamer bojo. Oh, iya. Kaya meso nekat njaluk lagu. Ning kono-kono iki bapake iki ya mesti ora tak turuti wah. Nek nyuwun banyu langit. Iya. Ayo kene ora iso nek gamelan iki iso maca janda baru karo pamer bojo. Iya. Bajute. Monggo yuk. Aku mau mangan. Aku mau mangan. Rasane tek tonjo neh. Wah. Ya basa kene lho kuwi sa. Ya sing aja. Heeh. Terus Muga lumintu karaharjan warga desa Baleharjo neh. Ming mergo neh kok dudu ditambahi aneh-aneh ora. Ya ora apa-apa. Yo jejere yo. Pak Seno. Sapa ndelok aku kuwi? Kula. Pak Seno ngopo? Sabane Parangkusumo. Oh iya, Mak. Mrihatinke kanca-kanca kuwi. Ya terus. Mugi warga Baleharjo tansah panjang yuswa. Tansah panjang yuswa. Ya Mbak Ayu, ya. Songo lho iki. Songo ya memakan waktu terus sing pojok kono iso pecah sirahe. Lah ngopo? Kentekan ukara wisan. Iya. Ora apa-apa ya. Ayo yuk. Neng kali. Nah, iki tiboki. Golek welut. Terus warga ing Baleharjo mriki. Oh iya. Tansah cancut gumrego. Amin, jejere. Wis dikliwati ayu ora nganggo o lho, Baleharjo ora nganggo o. Kok ora metu suarane? Mbok digedhek cengele. Mike mati, Pak. Oh, ora. Yo, baleni. Ana ula. Ah, saiki metu ulane. Coklat ireng warnane. Wah, ula jangan. Mugi warga Baleharjo. Ya. Tansah makmur wargane. Tansah makmur wargane. Terus jejere Mbak Wahyu. Yo. Aku weruh buta. Terus gilani rupane. Gilani rupane. Aku iso weruh kok gila kok aku. Terus sedaya warga Baleharjo. Sedaya warga Baleharjo. Oh buta kuwi medeni ya iya. Domongi tok madha cengengesan ora asli. Oh brengose iki wah. Terus ginayo panjangkane. Ginayo panjangkane. Iya. Ayo terakhir Mbak Prastiwi. Gelar kloso. Gelar kloso. Nggo dodol apem. Ya apem sak nggonamu iki ora payu. Maksudnya apem daganganmu iki ora payu. Ya payu wae. Ya ora kaya. Ya wong sing do nganu. Apem klenyit ngono kok. Wis ngelengo. Wis tau ngrasake po? Wis. Ngene ngono. Wis ora enak tak lepeh kok. Beh-beh apa iki aku? Yo dijupuk meneh kok. Ora wae cukup meneh apa. Yo, gelar kloso nggo dodol apem. Baleharjo ayam tentram. 100. Surasan dadak mikir kowe tak pikirke. Soale wis piyai sepuh ngumbangane stroke. Senengane ora. Panas udan. Ayo, Mbak. Selanjutnya siapa? Mbak Tatin. Yo. Panas udan aling-aling Capeng. Capeng gunung. Ya, monggo bareng-bareng kanca yuk. Misowa Caping gunung. Ya. Nadyan Nadyan wadon sarta lanang. Ya. Sedikit lagi no, sedikit lagi, sedikit lagi piye? Iki PWKS live sing nonton wis meh 2000 ya. Nggon aku channelku Dalang Sena sing nonton wis meh 7.500. Oh iya. Wingi wis pecah rekor 10.000 mau aku ngejak pecahke meneh 11.000. Oh iya. Alon-alon, Mak. Heeh, monggo yuk. Inumane Inumane banyu bane. Ya, ayo yu Wahyu. Ora prastiwi terus. Dek jaman. Monggo Mbak Wahyu engko terus dindangdutke kor. Monggo. Dek jaman T O A A O E T O A E O. E O E A E yo. Ya. Neno E O A. Yo yo sinandeng-andeng. E O A A O E E O A E E O. Yo. Omahe suwo. Yo. Neno Saka desa Yo. ana kepretane. Iya. Ne. Iya. Lah wong ya ora kangsen kok ya. Ha iki sing jeneng pengrawit ki sing duwe ide dhewe-dhewe iki ngono kuwi. Misale ana sing duwe ide, sing demung duwe ide, engko suwuke ganti ngene. Aku diratake karo pengrawit liyane. Oh, lumantar WA. Oh, iso dicatet notasi. Iso. WA-ne tinggon grup dicatet cet ngono wis kabeh gatekke kabeh. Iya. Mulane kompak. Ya ana sing kleru barang. Ha iya. Ya ngono kuwi biasa ya, Mak. Biasa ngono kuwi karang ya lagi pertama kok ya. Ya pancen bener ngono. Heeh. Yo, yo miwiti. Mboko siji sindene diaturake, atur panglipur para lenggah. Ya. Iki ana sing nyuwun digunggung kumpul sing nyuwun podhang kuning pirang-pirang ora jamak no. Ya. Mula sing akeh panyuwunan diaturake dhisik. Iki nek aku nuruti WhatsApp ya. Iki lho, iki WhatsApp saka penonton-penonton streaming iki ana 100 chatting luwih. Oh iya to. Iya. Iki nek tak waca luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh, ming pokoke engko diaturake mboko siji. Ya. Ana sing saka Semarang, Maluku Tenggara, Maluku Utara, Kalimantan Tengah. Ya. Sumatera Utara. Ya. Freeport, Papua, Sorong kono kuwi mirsani no. Wah, iya matur sembah nuwun. Padha tresna karo wayang. Ya, iki ming dadi srana yen to wayang ki ora bakal ilang. Ya. Akeh sing padha tresna, akeh sing padha nresnani. Ya. Ayo diaturake. Yo, Mbak Orisa Widyasari tampil ke muka. Ya. Monggo monggo Mbak Orisa tindak ngajeng atur panglipur. Orisa saking Piyungan wekdal menika nembe gerbine. Wis tak omongke komplit to. Mbak Orisa nembe pedal menika nembe gerbine. Iya. Lagi meteng tenan, meteng enom ya ora apa-apa. Sok bocahe men nek wedok dadi sinden, nek lanang dodol bensin. Iya. Ora gathuk ora. Wis seniman. Iya. Ayo, Mbak. Podang kuning iki pamundutan sing paling akeh. Nggih. Diaturake. Ya. Nadyan wujud temung peksi, temung peksi. Aja ngemingke mek ming nadyan ming peksi wae. Iya. Aja dimingke ya, Mak. Iya. Neno neno alus manis tur merak ati. Neno neno wis suwe nggon kula nek neliti chatting-chatting ngene iki eneng sing lucu lho. Ana sing lucu. Ana. Aku ya marahi guyu. Sapa? Saka Mas Jafar. Mas Jafar iki sapa? Mas Jafar iki biasane sok mijeti aku kuwi tunanetra. Oh. Aku oleh streaming kok mengikuti nonton streaming wonten ing griya. Nonton kae dhek rak ya ming peteng tok. Iya. Iya wong ora weruh kok ya. Terus goleki si podang kuning neno neno iba bunga ing atiku. Lelo lelo nyanding bisa dadi. Iya. Ayo wis ora apa-apa. Ora apal. Iya. Awale lali Pak, Pak Pleng ngoten. Nggih, matur suwun Mbak Orisa. Iya. Iki ana susulan. Saka sapa no? Saka Ude Suratman. Oh iya sing mau wis tak aturake mau. Iya. Ude Suratman. Nyuwun apa? Nyuwun Sinom Parijata. Wah, ya diaturake alon-alon. Ya. Ki karo ngetes, ngetes sapa? Biasane Elisa iki nek nyanyi bangsa nyanyi dangdut-dangdutan saiki ngetes Sinom Parijata, modar ora kowe. Nek ora dingonone ndak tuman wae. Ya. Ayo Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sinden saka tengah hutan. Ayo. Monggo Mbak Elisa jumeneng. Ya, rasa tak sepoti. Entek sepote wisan. Yes, sugeng dalu warga Baleharjo. Wah, akeh tenan edan tenan iki akeh tenan Pak, sumpah iki. Tekan kono kae lho. Ayo, piyayi Gunung Kidul iki nek karo wayang padha tresna. Iya. Kejaba saka kuwi ya bengi iki sing dinteni ora mung aku tok. Ning kepengin ngerti polahe sing do ngarani iki Pak Suno saiki nggawa sinden rada pekok ngono barang ya. Apa pekok? Heeh. Aku yo ning kene iki kepengin rene mergane arep golek wedhus, Pak. Apa? Golek wedhus. Golek wedhus? Iya, jarene modal 2000 entuk wedhus. Isih ora apa wedhuse? Modal 2000, modal 2000 entuk wedhus ki saka apa kuwi? Iya, jarene iki acarane kan iki macem-macem. Ana doa bersama, doane we apa macam-macam, agama Islam dhewe, agama Katolik dhewe, Kristen dhewe, kepercayaan dhewe, wes macam-macam pluralisme. Iya. Ya, terus ana acara apa nyekar leluhur barang. Leluhur disekari. Piye? Leluhur disekari iki piye, Pak? Leluhur ki sing wis semari mbiyen, simbah-simbah mbiyen. Oh, simbah-simbah. Nek cara Jawa jenenge leluhur. Iya, lah kuwi ana kirab, ana ya apa jalan sehat barang entuk wedhus. Modal 2000 entuk wedhus. Aku kuwi nek menang le jalan sehat, entuk hadiah wedhus, ora 2000 entuk wedhus bakule modar. Iya. Ya aku pengen tanggo kanca e mesake aku. Nek mung dhewe kan ana kancane wedhus lumayan. Heeh. Jomblong ngenes. Apa? Jones. Jomblong ngenes. Lah kowe golek piyai kene. Golek wedhus aku, Pak. Heh? Maksudnya golek piyai kene ben wong kene Baleharjo kene. Dadi manten. Iya. Dadi manten. Ora lah sesuk aku ngenteni zonasi wae. Nek wis zonasi kok nak kawin dhewe. Zonasi iki maksudnya piye? Ya saiki sekolah nganggo zonasi e lho, Pak. Dadine nek sekolah ya kudu ning daerahe ngono kuwi, moro-moro engko ngeti-ngetine iso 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 sekolah ning kono ngono. Kudune misale sing cedhak SMP ngendi ya mlebu kono. Lah sesuk suwi-suwi 2020 ki pernikahan ya zonasi. Zonasi piye? Dadi ngepek tanggane dhewe ngono. Nek wis ra kawin-kawin wis ndang le penting kawin ngono. Ya pinter, cah iki cerdas kok ya padake ya saya. Iya, ayo. Ya ya ora apa-apa nih ya karang saiki peraturane kaya ngono ya dinut wae. Nggih. Ya. Mencoba peraturan baru. Iki luar biasa iki Karang Taruna Baliharjo sing minangka dadi panitia-panitiane sing panjenengane-panjenengane iki para muda-muda sing kepengin mengangkat budaya. Budaya, Nah, bener sekali. Baliharjo iki direncanakan menjadi desa budaya. Budaya keren ya, Pak. Aku ki wis tau ning kene wayangan ning kene ning ora karo panjenengan jenengan sampean kowe kuwi. Ora. Dadi karo mbiyen karo ya rong kaya ngene aku bayaran 100 wis sak kloso karo ceret aku mbiyen. Wis komplit. Ya ora apa-apa ya. Ning kene yo ora kaya ngene, saiki wis dadi kaya ngene, dadi bentuk pendopone luar biasa. Iki ana backdrop, ana apa jenenge? Dekorasi barang. Ah. Dadi nek apa ya ana videotron barang ki mau jare ana TV gede. TV. Kuwi pemikiran cerdas anak-anak muda Baleharjo iki nek ra Ya, menurutku ya ora luar dadi. biasa. Luar biasa, perlu diapresiasi. Nggak cuman itu, ini juga live streamingnya dari Baleharjo sendiri ada. Namanya apa tadi? Aku ora ngerti nek live streaming dari Namanya apa Baleharjo. Mas tadi? Baleharjo. Hah? Hah? Sing seru? Hah? Ojol? Sorot media. Sorot media. Kuwi saka kene, kuwi makane kreativitas desane langsung maju sama maju-majune. Iya, Iya. luar biasa. Sesuk malah. kan Gunung Kidul dari desa wisata, calonnya dari tempat pariwisata. Nek dari sekarang udah direspon, sesuk sugih desa iki. Heeh, pinter Luar tenan biasa. kowe, heeh. Aku ora ono tunone ngejak kowe iki sa, tenan. Apa? Carane Tuna? berpikirmu iki luar biasa. Aku ngakoni kon aku ki dalang ning lulusan SMA. Aku nek ora ngejak sinden-sinden sing uteke kaya kowe-kowe kuwi, iya. Berarti Otaknya, cara berpikirnya cerdas ngono kuwi cilaka. Iya. Lah aku berarti ngunggahke derajatmu to. Ora. Padake, padake, aja remeh kowe. Aja remeh dengkulmu mlocot. Oh jelas ya. Iya. Iya, ya syukur. Ayo S2 kok ya. Iya. S2 ya mang. Heeh. Sinden-sinden iki kabeh S1 kabeh, SSN SSN. Nek Elisa iki luar biasa. S2 we psikologi tadi cara otaknya bekerja itu ya. Event apa wae mesti tak pasrahke dheke ana. Oh jujur wae, ah, jujur. Kaya mambeng iki event ulang tahun Pancasila neng lapangan Jodok kuwi. Wah, ya sak lapangan full kae aku wis. Lah iki nek ora tak pasrahke si cedis kae wis ora. Apa cedes? Cedes ki apa letek? Cantik nek. Oh cantik, aku cedes banget. Wah, nggih nggih nggih. Nek ora diapusi ra dong. Nek ora tak pasrahke cedis kae wis ora rampung-rampung. Sa ulang tahun Pancasila terserah. Google sa. Siap, Pak. Wah, bareng pentas ya dheke mengeluarkan kalimat-kalimat sing ana sejarah ro Pancasila. Wah, entuk aplaus mambengi. Iya. Entuk aplaus ning opahe ajeg. Lah iya ora. Ora apa-apa, aku rela, aku ora apa-apa. Kuwi kan strategi marketingku. Sesuk nek aku wis payu ya wis dadah. Sorry, Pak. Loh, kose. Kose ora apa-apa. Aku ki ikhlas kok. Aku wis nyitak sinden piye pira wae. Wis saiki di streaming kowe aku ora wedi kok. Di streaming ora wedi nek ana nek sinden sing tak sebut kuwi anu rumangsa ora. Ya, kowe ngerti Wiwit kae, Wiwit Widayati, Wiwit cak dikin kae. Oh ya ya. Biyen melu ngene iki. Saiki wis dadi wong tak lepas wis. Karir sendiri, Wit. Oh, kowe dine duit ra, Pak? Heh? Ora dine duit. Ora, aku ora njaluk. Ora njaluk. Ora, aku wong derma kok. Wah. Luar biasa hati. Nek kowe sesuk nek wis pinter, kowe sesuk wis diarepi wong dhewe, wis wani pentas dhewe, silakan. Kamu lepas dari saya enggak apa-apa. Oh, iya. Engko aku tak nyiptake meneh, tak gawe meneh. Iki si luwuk iki engko tak gawe meneh. Ya iki luwuk iki anting. Entong. Kentir iki yo. Dadi ora masalah, itu hak sampean. Oh, enggak lah, aku ora bakal lali yo. Iki soal aku kan melu paseno iki panjenengan dapurane iki ne. Mergane memang beliau itu cerdas. Aku mbiyen neliti, mbiyen yo melu ngene iki, melu nonton nganggo anduk barang paseno. Paseno ngono. Ah. Melu dadi penggemar mbiyen. Saiki munggah derajatku dadi sindene. Ah. Ya Sesuk ya meneh iso munggah meneh, tenang wae Pak, tak nei pensiunan. Rasa kuatir. Wis tak catet lho kuwi. Iki tak catet tenan kuwi iki disekseni Kyai Baliharjo semene iki. Aku ngrasa kok sa, aku sesuk iki bakal saya tuwa, saya tuwa. Grafik pementasanku saya medun, saya medun, saya ora payu diganti karo sing enom-enom, sing apik-apik, sing luwih diterima ditampa masyarakat. Ha sok aku nek upama diparingi umur dawa wis tuwa, aku ning kursi wis tuwek kae. Kowe liwat ngono tak luruhi sa, ngono ming. Nggih, Pak, bablas iso tak sawat boto ndasmu. Ya paling ora rokok rong bungkus sesuk takne, Pak. Aja rokok, aku wis dilarang merokok. Oh, wis dilarang merokok ya. Ya apa to permen-permen. Ya. Permen, aku sing tuku permen kowe sing ngemut dadine kabeh iki iso penak dirasake. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Ayo minangkani pamundutan. Iki eneng pamundutan saka UD panjenengane Pak Suratman. Ya. UD. UD Suratman. UD Suratman. Kowe dicoba dites karo Kyai Baliharjo saiki. Nek kowe biasane nyanyine apa lali janjine. Yeah, terus tembang kangen. Sinom Parijata. Ya jelas ra iso. Iso jajal, jajal. Tak tuntun, ora apa-apa. Tak tuntun wong kowe picak. Ya tak tuntun ya. Apa picak? Oh, mataku isih normal. Sing ora normal mataku kok sak. Ya. Pelok mawon nggih. Ya pelok. Suaramu suara luar ki suara pelok. Iya. Mbokne saka ngendi? Mbokne saka Sulawesi, bapakne saka ngendi sa? Carine saka kuwi gembel. Kaya wedhus. Ora, aku ndak keloro-loro. Venezuela. Oh iya. Sip, anggere iso cara Jawa iki tembang Jawa tus iki. Nan, tak undhake bayarmu, yakin. Alhamdulillah. Heeh. Abang siji ya, Pak. Nan. Ku ayane mumpung ya jos jos tenan. Bangga aku yakin kowe ora asli Jawa ning bareng nyumbang Jawa kok iso malah ngungkuli wong sing Jawa asli. Nan, senengke. Wong agung ngaksi. Ya. Kelakon Panembahan Senopati kang peparing. Ya, pokoknya nganti selesai wes aku angkat jempol loro kanggo Elisa. Ya. Kepati ama ama Pas. Kurang sithik. Sah. Pinapsu agamane. Ya. Nabi ing siang ratri Ya, monggo. Eno terakhir. Ae, ae. Oh, oh. Luar biasa. Yeah. Saiki ki wis kuantes nganggo predikat sinden. Aha cengelmu ku Jadine ning mergo nganggo sinom parijata kuwi. Lah ya kudu nek ming tembang kangen lali janjine podang kuning kuwi ora masuk kesenian Jawa sing klasik sing nek nganggo yo Mas gones-gones kuwi ya wis sinden. Lah kowe mau apa muni apa mau gones-gones mau? Urung. Ah, ki sinom ki tak resmekke kowe dadi sinden. Dadi sinden. Yes. Ya, berarti aku trainingnya wis rampung. Bayarannya mundak. Ya toh, Pak? Iki ra orang rembug bayaran to. Jarene nek wis predikatmu tak unggahke dadi sinden tenan. Oh, iya. Ora nganggo bayarane mundak, bayaran yo aja. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa dene. Kudu diterimake. Iya, lah bengi iki soalé Pak Lurah nalika rawuh ning nggon aku pokoke mengke Elisa dijak. Lah ya wis iki ke anu keuntunganmu ning kono kuwi mula ya bayarmu luwih gedhe tinimbang sinden-sinden. Oh iya. Tenane, Pak? Heeh. Oh ya bagus, bagus lumayan sanggo nabung. Aku soalnya nek mangan ki yo melu tratak ngene iki lho, Pak. Nek mangan melu apa? Melu tratak ngene iki sesuk-esuk mangan, ya toh. Ah. Terus turu. Turu nganti sore. Engko lek mangan yo ning kene meneh, ning panggung. Engko sesuk-esuk mangan meneh. Ya wis ngono kuwi. Oh, berarti ngirit banget. Ngirit, madake po. Ya, mulane kok awake kok biting kaya ngono. Ya, ya ora apa-apa. Nah, saiki genti sing ngaturke sing gayeng. Ya, mau wis dibuktekke. Kok ayo akeh banget sing padha ora percaya apa sih Elisa itu bisa anu Pak, bisa nyinden cara Jawa tulen. Oh bisa. Ha iki tak buktekke lumantar streaming iki kowe iso sinom parijata. Sesuk ajar uler kambang, ajar kutut manggung, wis. Nek kowe melu dalang liyane wis beres. Ora usah dadak nyanyi lagu sing werna-werna, nyinden sinom parijata, uler kambang, kutut manggung, bayare wis jos. Iya. Oke. Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane, Pak. Heh? Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane. Lah nek aku pas prei ra apa-apa. Oh iya. Ya cerdas iki dalang siji. Ha cerdas padake ora. Iya, niki kata sik menanti-nanti sinden-sinden yang luar biasa. Ono sing fans Mbak Ika, fansnya Mbak Tatin. Ya. Kabeh do request. Nanti diaturake. Ya, sing baku kowe sik satu lagu lagi. Ya. Oke. Heeh, diaturake apa? Nganggo bawa, nganggo bawa sing sing kepenak. Heeh, engko terus tibake terserah apa lali janjine apa tembang kangen. Ya. Wau sesideman wonten pamundutan napa? Ana. Nggih, niku wawon. Mau bengi apa Mak saiki? Ini barusan ada. Oh ya. Sesideman. Ya, sesideman slindro. Ya. Monggo. Wiwitane anderek sang peke Eno priya bagus Kang olah, kang olah budaya, sowan menyang, sowan menyang kutha gedhe. Na na na, Bendara terus kayungyan. Jos lho sa, kowe nembang sinom Parijata iki mau luar biasa. Piye? Pecah rekor lagi. Berapa ini yang nonton? Nek Dalang Seno digabung karo PWKS Live wis pecah 11.000 pemirsa seluruh dunia. Luar biasa, berarti bolongnya. Mau piro bolongnya? Wol iki 9.000 ngene dhewe. 9.000. 9.000 luwih Dalang Seno PWKS Live piro aku ora ngerti, ning digabung sekitar 11.000. Luar biasa. Gunung Kidul dadi saksi ki Baliharjo. Sing nonton kabeh ramung sak Jawa ning sak Indonesia. Saka Aceh ana, Sumatera, Pulau Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Irian, Papua, tekane Nusa Tenggara, Austria, Wina, Italia, kabeh sak donya. Luar Nonton. biasa. Wis pokoke marem ya. Marem. Apa tekan apa mang? Ngomodar ora. Mula nek pas nembang ki ora ngoceh. Selendang kuning kang saking wukir, Neno neno, swara kurang pramana ning wasis angungrum, angungrum marang bendara, angungrum marang bendara tiah sulestya, pijer pijer ngincangake alis. Terus mangga. Terus tresno sesideman. E a e a o e a. Luwe becik monggo. Luwih becik batenono timbang pepisahan. E o e ae ae o ae o. Yo. Neno Liwat kincang ing alis kuwasa landhep. E o e Saling atiku nadyan wis lingsir yuswaku, aku isih mampu nangis aku. Monggo kowe bocah gunung nadyan Le la la le le nung yo nena urip ana kutha gedhe kowe tak tukange ae ae oe ae o. Apa wae najan sesidem. Awas, blak tak. Yo, yo. Oh, ah, oh, oh, ah, oh. Oh, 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 oh. Yeah. Yeah. Ya ana enana timbang perpisahan. Error apa ya? Wangi samudono marang kula. Serius aku, aku monggo kowe sampurna nadyan bocah nganiko jiwa raga kula kehormatan mro lupa ngadepi yo. Ale le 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 le. Urip ana kutha gedhe kowe tak tungake omah apa-apa wae najan Terima kasih Mbak Elisa Or karo Salaso. Ya. Ya wajib dienggo contoh ya, Mak. Lah iya. Ing atase panjenengane kuwi iki ora asli Jawa. Ya. Ning tresna karo budaya Jawa. Kok awake dhewe sing asli Jawa seger ngombe banyu tanah Jawa, wareg mangan pari sing tukul ning tanah Jawa kok lali karo Jawane. Ya. Mula Karang Taruna kene padha mbudidaya supaya piyai nom-noman ki padha eling karo Jawane no. Ya. Kuwi apik ya, Mak. Iya, ndak ditinggalke ndak ora prayoga. Pancen ya bener kaya ngono. Heeh. Ayo dibacutke. Duo gendut. Ya. Duo gendut sapa? Tatin karo Ayu sekalian loro sisan. Oh iya. Ayo sinden-sinden berbobot iki no. Ya. Sinden berbobot, bobote kliwat saka menungsa lumrah. Iya. Wis ora apa-apa wis. Dede banget iki ya. Nah, iki nek si Tatin gelem nganggo kacamata kaya kembar kok. Iya. Cangkeme jembar. Heeh. Cangkeme sapa? Iya, ayo medhun. Nah. Edan. Iya. Apa Pak Gatot ngapa? Mbak Tatin karo Mbak Ayu ya bobote wis meh padha. Ayo wis nganu kok ya apa jenenge iki kepama uripe dadi wis ora kepiye. Ya, ya wis ora apa-apa. Ayo arep nembang apa Mbak Tatin karo Mbak Ayu? Ya. Sarembug sing kompak. Amundutan ana pirang-pirang, Napa, Pak? podang kuning wis diaturake. Nggih. Engko perkara Banyuwangi dipasrahke si iki. Sapa? Sapa? Anting iki. Oh, Ya. nggih, siap. Nggih. Banyu sing Niku asli. Piye? Lali janjine nggih, Pak. Lali janjine ya kena. Ya. Niku napa? Oh, iki gending Banyuwangi manut. Oh iya. Sik, tak golekane sing kowe pas. Ya. Podang kuning wis. Iki ana lempitan meneh iki. Wah, jan nyenengke tenan, Biuk. Yuk, petutuk. Heeh. Ora Yuk. dikeke kene. Apane? Duite. Loh, lah iki ki kuasaku e. Iya. Le nyuwun liwat kene kok kekke kowe. Kowe butuhe nyambut gawe sing apik. Nggih, bagi-bagi dong, Pak. Bagi-bagi nek wong songo ki engko nek kowe tak kei kae liyane do kula, Pak, mending ngono. Ha tekor. Iya. Nggih pun, mang pek mawon men tambah sugih. Ya rada iri bocah ya wis ora apa-apa. Ya. Pun cindane napa? Apa terserah. Lali janjine. Ya, dibawani wong loro. Ya. Nggih. Kowe sik Pak, aku sik yuk. Sik tua sik. Sing tua dalange. Malah genti akon. Iya. Ya. Sing rumangsa tuwa dhisik. Lah jenengan tua mboten? Lho, aku ki dalange. Dalang ki akon Lah malah. iki ngandhake tua kok ora ngandhake dalang. Iki wit nganu kok sinden kok udu dalang kok. Tua nggih Bu Pras. Nggih ta, Bu? Ya. Ngajar. Lan santrap ro prastiwi kuwi. Ya. Ya. Dina Minggu kang tak anti Ya. Tinamune ngaya wara kowe Ya. Sebab mong lali janjine. Ya, terus Anane pijer semaya. Genti Tatin. Pintar golek alasan Tatin meneh. Ngandar-andar angan dukur. Tatin meneh. Kok aku terus? Ah sing tuwa kok. Ya tuwa iki sithik wae ora kakek. Ora sing tuwa ki dibladheg men gak modar. Sing enom dimimi. Oh ngono. Heeh ngono. Ngono nek aku mati, Ah piye? jenengan kok tak susul. Lho, kok kuwalik piye? Lah yang kok ya aku nyusul jenengan lho kejar. Wis ora sah, ora sah. Lah ngapa ora gelem? Wis. Lah Aku tak menyang dhewe wis. Tak tok susul kowe mangkat to dhewe. Kowe karo aku ki duniane beda. Kok beda? Lah aku cetha ning swarga kowe ning neraka kok. Mosok sih ya ora wong dalang iki rada saru dadine nang neraka. Nah nek ora saru ya ora seneng delok wayang kok. Iya. Ya ora saru ning jijiki. Sing jijiki kowe kuwi. Eh nek ora jijik ya ora ono aku. Ah, kowe iki senengane ora. Ayo ora. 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 Ngono dhewe-dhewe kok ya. Aku gak aku ngomong karo dalange saru terus e. Ayo gak omong karo aku kok melu ki lho. Lah aku nek duwite arep nek omongan gah saru terus kok. Ayo jenenge kuwi ora konsekuen nek duwite arep kok omongane emoh. Ya nek omongan aja sing menjurus to. Aku ora tau menjurus kok. Lah Walah piye? tambah meneh iki apa jan. Ora seneng aku nek kaya ngene jan wis. Pepeling nggih. Ayo aja lek meri, ayo penake ngene iki. Apa-apa ngono PN. Ayo yuk. Rumah saku kok kaya ora trima lho. Penake dadi dalang ki ngene iki. Iya. Ki engko tak lumpukke dienggo kas kanca-kanca. Lah sindene pundi? Oh, sindene ya melu kas kanca-kanca. Kowe nek butuh seragam butuh apa-apa meng kari njaluk kas. Ya ora wingi tuku dhewe. Ayo kok tenangan tuku dhewe wong ana kas kok. Lah dalange ra ngene kok. Wah, wis ngeyel. Lah piye? Ya sesuk tak kei nek meng seragame. Iya. Kei Dikeki apa? Aku iki kurang piye karo sinden-sinden iki, gelungan kok nukokke. Bros kok nukokke. Dipasangke ora gelem, ayo wis. Ya nek pasang bros yo. Lah milih. Kasus kok. Nganti gembos, ayo. Ya. Aku wis ora Ya. Ale la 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 la. Le le la le. Oh, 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 oh. Dina minggu sing tak kowe ngejak nganti lingsir srengenge ana ini aku nunggu kowe. Yang tak telepon malah tak berhenti. Mangkel aku mangkel, yen kapan kok diramu mesti tak tilang. Bali janjine. Tandane alesane saka wong sing ora kelon kadung dandan kowe ora takon. Janjane kowe kelakon atiku suci kowe kencan karo liya. Ya. Oh, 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 oh. Minggu sing tak kowe ngejak Na na na. SMS ra yen tak telepon malah tak beti. Yen kapan tak pipa mesti tak timbang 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 timbang. Lali janjine. Kadung dandan kowe ora tekan. Sansane kowe atiku karo wanita liya. Matur suwun. Nyanda iki kekno anu oh sik nganu kas kae. Ya. Ndak selak dijaluk Bromo curah kuwi. Ya kuwi engko ora urung ming nek ora gek dikekke ming kula pundi Pak ngono. Ya wis matur sembah nuwun lenggah sing kepenak. Ya. Nyinden sing apik. Ya. Ayo Ting anting kowe tak sing tak gaweke sing terakhir. Ya. Duet. Hah? Duet. Duet terus apa? Sinten ngoten? Ora dhewe wae kok duet ora. Kuwi lagi carane pegawe lagi training kok. Ngadeg Pak. Ngadeg rono. Ya. Mboten digameli. Rasah engko lho gameli kok kok rame wae to cah iki ora. Nah, jarikane wae ora pener. Awit kok mlakune kaya gentho terminal ki. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Glelenge ra jamak-jamak ya. Selamat bengen Pak De. Apa? Selamat bengen. Selamat bengen ki apa? Sugeng dalu. Ya aja digunakake nang kene basa Banyuwangi kok selamat bengen, selamat bengen. Iki piye Banyuwangi tus. Heeh. Ayo coba nek anu apa jenenge ngaturaken sugeng dalu kagem para rawuh. Sugeng pepanggihan ngono ki nek cara Banyuwangi piye? Selamat bengen dulur-dulur isun kabeh sadurunge napa kenalno aran isun Anting Lambangsih teko kutha Banyuwangi. Apik tenan iki. Nggih, ngoten niku. Berarti kono iki nek aku ingsun. Nggih. Oh, kaya ratu ya? Nggih. Lah pripun to, Pak? Lah nek kowe kaya kowe kok diceluk ingsun ki njur ratu iblis. Heeh. Ya, sing kendel Mbak Anting. Ya, kowe tak tuturi ya bola-bali. Ora mung modal swara apik tok. Swara apik nek mentale ora jos ya ora apik. Mental dan suara itu harus menjadi satu. Ya. Arang-arang kowe didhepke penonton semene akeh iki mula kowe ben terkenal. Ya, ngono ya. Mbokmu. Ndredeg aku Pak De. Hah? Ndredeg. Ndredeg ya apa? Ya. Ndredeg ngono wae rasa nganggo ndredeg ngono. Iya. Nek ten mriki umpamane enak nggih, enak banget. Nek ten mriko kan oh enake pol ngoten niku lho Pak De. Oh, ya berarti nggonamu kono mesti akeh kerep geger. Kok kerep geger? Manten anyar ngono anggere bengi enake pol. Tanggane do mara kabeh. Iya. Ya ora mungkin. Lah iya ya. Ini ya pancen ya ciri khase kok ya Mbak Anting ya. Enake jare nek kono ambi apa am apa jenenge? Grambiangan ngono ya grambiangan nganggo y ngono ya. Ya nggih ngoten niku lho Pak. Oh, upamane kalimat apa sing nganggo y? Kathah. Oh, upamane apa? Lah nyapa lho Pak De iki? Aku ki takon. Engko wae lho Pak De. Kok engko wae piye to? Tak nyanyi sik. Aku ki sing wenang nang kene iki aku. Kok kowe kok ngenyang terus ki? Ya nggih niku wau nggih. Pamane kaya apa? Banget, ngono ki bianget. Bianget. Oh, berarti kata biangane iki saka kono. Dhek radong biangane iki. Wong ora ngerti radong. Ya. Ya ora apa-apa. Ya. Anu, apa jenenge bawa apa jenenge iki? Banyuwangen. Banyuwangen engko tibake Grajagan, aja sambel kemangi, sing gayeng wae Grajagan. Ya. Suaramu kaya ngapa? Ya. Ya, Ting. Mamiat mayong cangkem kok kaya suling. Piye iso? Kaya bolongane iki ditutup-tutup. Apik nak. Iya, wah masuk kowe, masuk wis. Tak tumbaske seragam besok. Ya. Seragam. Sedaya. Heh? Sedaya. Seragame ibu-ibu ki duwene apa wae kowe tuku kabeh sesuk. Asia, Pak De. Apa? Asiap. Nggih, nggih ngoten niku lho basa gaul niku Pak De. Krungu kusla kene asu Pak De ngono. Asiap kok asu. Yo. Suarane ya. Gending belam biangan. Ya, sip. Sesukne ora nyeluk Pakde ya. Sinten? Om. Waduh. Om cakep. Ah, jos. Nek nyeluk om ngono kuwi tak tambahi kowe rasa kuwatir. Ora ming apa kebaya, jarik. Tumbas. Kalih sanggul. Ah iya wis komplit. Oh beres wis. Rasa kuwatir. Kalih bayar kos Pak De. Aku bapakmu kok. Kok njur apa-apa kok njur kon bayari kabeh. Nyeram yai. Sik, kowe kurang sopan. Ngene lho. Iki mic ngene. Nyerah. Kowe kok mesti ngene lho. Kaya kelekmu ya apik-apik oh. Sirkulasi udara Pak De. Ten mriki ae Pak. Sik, sirkulasi udara iki sing metu ya meng kene. Kene iki metu apane? Kok aneh-aneh ora? Lah nek ngeten niku to Pak De, ngeten kan keringetan. Heeh. Mungkin malah kosel ngeten iki nek nyanyi malah mboten sopan nggih. Ora ya, kowe ngene iki ora sopan. Nek nyekel miki nek cara Jawa ngene iki, ngene iki. Ngene iki ora sopan. Kaya apik-apik oh. Dikulinake. Nggih. Wah, anggere mengo meneh ditenono kowe. Wah, anggere mengo meneh tak buntut ya. Ayo, ayo. Mboten. Niki lho disekseni penonton kula pun ngeten ket wau. Ayo padake ora. Kuwi kuwi nek ngene iki nek nganti klebon tangan, cek ngene iki dingenekne muni. Ki takono piyai semene. Iki tau ngene iki non sing dolanan nganggo ngene nek kemringet kae. Ngono kuwi iso. Ayo. Nyanyu wangi. Kuwi kok dadak tok gocek iki ngopo? Lah mboten saged Pak De, kula pun terbiasa ngeten iki lho. Ayo aja digo, sesuk dirut. Sesuk gawa setut kae dadi maning iso ngene iki. Oh kok dadak digoceki mengo dhewe. Heeh. Nggih. Wah, jan wis. Aja dikulinake mengo dhewe. Iya. Wetan segara. Ayo, ayo, ayo wis mulai wis. Lor. Piye lho iki aku, Kang? Tangane ora digoceki ngono kuwi. Kabele teng slawir. Iya. Pak iku kudu enek sing mengo lho Pak De niki. Hah? Harus ada yang mengo niki. Ya patoke aja kelek. Sikil Pak De. Wes. Iya. Lor lor kidul alas angker. Wah, sek suarane jane luar biasa no. Iya, iki calon apik iki. Heeh, waton ora ngeyel wae. Om, nggih Om, ngono. Nggih, Om. Ah, sip. Ora Pak De. Jenenge ora ngenomke dalange ning nuwekke dalange. Lah jenengan ajenge diceluk Om apa Pak De nggih tetep ketok tuwa lho. Pajian. Iya, mbok ya wis ngrumangsani. Sirku ki nek enek cah cilik-cilik tak kon nyeluk aku Om ngono lho men ketok rada enom. Iya. Iya. Ayo. Pak De nyawang mriko mawon. Aku ngematke kelekmu kok. Oh iya. Anggere mengo bandem saka kene. Cengengesan ya. Yo. Kang kang. Hei, hop. Kene ora mengo kok jarike dicincingke iki piye? Kuwi rumangsaku kok kowe iki rumangsaku sumuk ngono apa piye? Ya. Lah mungkin nek ngeten koyo kebelet pipis. Ora apa-apa kok ya. Kuwi lho jarikan ya wis ora pener blas. Lah pun timpuh niku lho Pak De, nek sinden dodoke malah kula rapi jarikane. Om. Om. Nah, poda Pak De, poda Pak De. Ya. Iki wis ra iso Pak De, wis ra urusan. Ngeyel suwe-suwe. Wis ra iso Pak De, wis ra urusan pokoke. Ya. Kang kaliwat liwat belam belam yangan belam yangan. Ya. Aja megar. Ya. Ayo Cak. Ya aduh, gayamu kok kaya ayo Cak ngono. Ngerti apa jenenge sing kendang sapa? Cak Cak Marlik. Sapa? Cak Marlik. Cak kok nek ngarang jeneng kok cak. Ha wong urung apal karo kanca-kanca kok wis munekke Cak Marlik ora. Marlik ora. Kae iki Cak Maling, kudu Marlik. Cak Matamu. Ayo. Ojo takon seneng susah sangka Tanah tanah endah. Sik. Kok sik. Kowe ngene barang iki ngomong apa? Tanahe endah Gunung Kidul, Pak De. Oh iya sih, luar biasa. Gumelyaring. Ya. Gumelyaring. Wah, kaya suling tenan e. Luli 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 ngono. Taman Sarino Suwan Toro. Wah, jan welek kaya. Nak, nyoh, saking seneng-senengku tak golekke kapretan. Ana iki lho nyoh tak. Waduh, alhamdulillah jenenge wong sadar yo ngene iki. Nggo tuku seragam cacahe 7. As. Piye kowe masih kowe muni piye? Kowe muni piye? Aku ora krungu ning piyagaku krungu. Kowe mau muni piye? Pak De? Kowe mau muni piye? Sa Jenenge ngonekke aku jenenge wong sadar ngono. Senes mboten-mboten kula difitnah niki. Kene bali ditip. Mboten. Lho, Mbak Tatin ditip. lho aja ditip. Aja dititipke Tatin. Tatin ki sinden ana simpan pinjam ming pinjam wae. Ora tau simpan e. Iya. Ya, wi dicelengi. Pokoke anggere suaramu apik iki karo Om, Om ora Pak De. Nggih, Om. Mesti tak paringi terus, Jus. Sesuk bengi nek nderek kowe nek suaramu apik paringi meneh. Diundang Om 100. Nyanyi Rasa percaya 100. kuwi cangkem dolop kok tak percaya. Om 100, Om 100 kena tekor aku. Iya. Atene piye kabeh do Om. Iya. Ayo dingeberke Mbak Anting, monggo. Yo, gerajakan Mas, yuk. bengi. Wah, nyamleng. Sing tau sepi. Hoi. Lanang wadon. Mau menggeh-menggeh aku. Aku iki jek enom kok. Iki mau apa kowe nganggo bongok apa iki mau? Ayo Banyuwangiran rek. Oh, ayo radong kok. Mosok yo ayo Banyuwangiran. Aku cah wedok yo nembung rek barang arep nggo ngopo. Sik. Ya. Mlotrok ta. Sone nek jarikane ning tagene sing kenceng. Ya. Ayo modar ora kowe. Wong golek dit ki angel padha kowe. Iya. Nggih karek nyeluk om kan entuk duit, Pak De. Hah? Gari ngundang om kan entuk duit. Ku sing duwe gawe peraturan sapa? Lah jenengan wau lho, Pak Om. Aku mergo lehmu bawa apik banget mau terus tak nei 200 kuwi nggo tuku seragam 7 werna. Berarti nek ben dinten kula ngamen ten ngajenge griyane jenengan kula diparingi arta. Lupute tak kei duit kowe dicethak kirekku. Ah kirekku gede banget e. Kowe kira belambangan. Modar. Ayo. Ayo terusken mboten? Heeh. Nggih. Lungguh. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon Pundake ning, pundake yo. Iya. Pundake meneh. Terakhir, ayo pundake. Pak De. Kesel. Ayo kesel piye wong jo nyambut gawe kok. Lho kowe urung tak kon bali kok wis bali ki ngapa? Lah pripun meneh iki selang mlorot lho Pak De. Apane? Nikine. Jarike. Nggih. Tak unjuke apa piye? Mboten usah. Iya. Ayo Mbak bali nang gone wah jan. Matur nuwun Bapak Bibit Ibu. luar biasa iki. Nggih. Oh. Matur nuwun nggih. Ayo. Ayo sinden urung siap iki ming tak jak mau. Kowe mau kok nyinden kok nganggo sepatu ket barang iki karepmu piye? Hah? Tumbas sesuk ya. Tumbas Sepatu napa? jinjit. Kula mboten saged. Kuwi ora iso jinjit piye to? Mboten saged. Nganggo sepatu jinjit sing mburi Lah ngene. nggih sing mburine dawane kok getar niku to. Kuwi jodone nek kebayak ngono kuwi cetok-cetok ketok ayu. Kula bakiyak biasane Pak De. Teklek. Nggih. Walah Gusti. Cah apik-apik suarane apik kok ming bakiak. Bakiak ya apa? Bakiak iki teklek. Oh, ayo. Nang kene wis kudu mulai didandani nok iki nok. Iya. Wis kudu iki bocah iki iso nek dislep sedhela. Padake mobil. Nek carane mobil iki dislep. Iya. Iki ku anggere wis duwe duit kowe terus perawatan. Iya. Rai sing luwuk kuwi dadi kinclong. Heeh. Engko anggere nganggo idep pasangane wis pener, wis bengesane wis pener, ya. Gelungane ya ora jentit cilik ngono kuwi. Ya, gelungan sing wangun, ya, kebayake ya wis wangun. Wah, wis payu didol iki. Ya anggere muni ngadeg nembang wis nggegerke wong. Ya. Pancen ya kudu bocah-bocah ngene iki sing diopeni ya, Mak. Iya. Kayak aku ora perkara tingkah lakune kok arep oleh mlaku gendala arep dandaman ra karo-karoan kae. Anggere pentas kelem diatur, gelem nyuwara apik wis. Ya. Wis ajake jebol tenan mburi ketara disol-sol-solke. Ya. Matur suwun. Ya, ki mau diaturake sing pungkasan ya, Mak. Iya. Ayo diteruske dhisik critane. Mengko ndak mandeg dalan no. Ya. Iki panitia sing nyuwun lakon Wisanggeni lahir mbok menawa kanggo nglairke Karang Taruna, Karang Kataruna Baliharjo sing padha berbudaya Jawa. Ya. Ayo diaturake Mak ya, Ngger.